tratapan aja. Lah ngapa kok tratapan? Kok mesti ketera acara drumban. Walah iya kok kene mendek perkara drumbane muni ya Sam ya. Ijek suwi ketake Mas. Sesuwi Mas. Sik suwi ya Mas. Paling kok jam 5 ya Mas ya. Kula dak mepet magrib to Sam. Jam piro? Ya engko nek wis rada apik barang ya Mas. Bega mendek suwi ya. Wong bluro iki tanggami iki. Iya tanggaku wong bluro kok Sam. Nggih ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, son wonten enggak dawa meleh nggih? Niki ngablak. Ngablak. Dalemipun Bapak Ibu Bapak Giono kali Ibu Sundari. Pak Giono menika kagem kemeja batik nika nggih. Batik. Iya, iya. Nggih. Nggih. Pak Giono, jenengan Pak. Nggih. Ya apa kondo yo kok abote ngono Kok lek Pak. sing nyauri lesong kaya mama. Ora nek tak tarik pajak. Nah, nggih. Paling tak jali wis saweran tok. Padha ae pajak ya saweran niku Pak Patih. Bener Patih. Pak Patih. Nggih, Pak Giono leres jenengan. Oh nggih. Bu Sundari kanggo ndi? Rene Sam kok anang iku ora sopan nutupi sing digawe Iya, kok. tukang syuting nek kurang ajar ya ngene ku ana tamu pirang-pirang iso delek-delek nang dhuwur kok iso. Mbak Sundari cantik sekali. Iya. Ya Allah. Batike meh padha entas. Heeh, meh mirip Pak Sam. Iya. Lho iya. Iya ketoke. Mirip beda Wah. warna kembangnya tok. Nek Kono ngono ya kuning. cocok iki sarimbit karo sing duwe gawe. Iki acarane Walimatul Khitan Nggih. ajek ya nek ana acara ngene iki mesti sunatan. Betul sekali. Jadi sunat Dik sapa? Dik Muhammad Rizky Febriansa, Dik Rizky. Sampun mari nggih, Bu? Sampun. Sampun, berarti engko ndak numpak jaran iki. Nggih. Pak jaran kok ya, Bu ya? Jarane rong teko, Bu. Aku melu entuk ora engko? Ora entuk Kok so digar-digar Aku ndek ben pas sunat nek gak ditumpakne jaran lentas. Lho, kuwi sunat, Sam. Sing disunat apane? Aku gak sunat lho, ndek cilik lho, nganti semene lho. Didudul tok. Jadi Rizky mugi-mugi dadi putra kang soleh, tambah pinter ya. Nggih. Alhamdulillah wis mari, tak kira lek durung mari ya muga-muga yang sehat ngono. Nggih. Dadi kan wis sekolah meneh to, Cin. Nah, pokoke ampun badal kali wong tuane, manut kali wong tuane. Sapa ngerti cita-citanya tercapai besok Amin. acaranya Dek Rizky luar biasa ya.
adate wong Galdawa. Wis dadi adat. Luar biasa wong Galdawa sugih-sugih. Percaya. Muga-muga nggih sing duwe gawe nggih rezekine saya akeh, saya malimpah ruah nggih Bu nggih. Amin. Pinaringan kesehatan, keberkahan rezekine Pak Sugiano sak keluarga pinaringan kathah Pak. Amin. Nah, amin ngono go Pak, ketok kok wedi mentenan kok tos. Oh, dite anak roh. Sing nyauri amin malah bapak-bapak iki sama ngajeng nggih. Tamu undangan sedaya Bapak Ibu nggih sugeng siang sugeng mirsani. Mumpung iki durung ketera acara iki, drumban. Aku curiga wis baris niki mesti sedilungkas kok. Iya. Diaturi tembang-tembang apa iki ya enake ya. Saking kagungan kersa mboten wonten pamundutan menika. Napa saking bapak-bapak, napa saking mas-mase pojokan mrika, napa saking ibu-ibuke niki mboten wonten request. Wis gak ana sampe sembarang. Ya iya. Wis suarane yo teko. Urung ikut sukro sing ana. Duet ya. Apa? Bajak nyanyi apa? Karang jahe. Kok karang jahe kopi jahe kok ya ono. Iku kopi jahe. Kok iso karang jahe? Durung ngono, aku tak nyanyi ngono ya. Aja permintaan gandrung kebengi kok Oh, ada. Ya. Oh, iya oke. Apa ya? Sing halus-halus ya. Sembarang. Kucing garong. Aku ngene iki nek gak ono permintaan kok. Lila-lila ya kena, kusemane ngati kena. Engko nek pasrah semprol kok dipenyet kakak lho. Ketanggu kok. Ya wis lilo ae, Mas, lilo. Lah iku ae lho semasing lagi penak, Mas. Ki ndek iki njaluk iki metune ya kakak ya. Iya. Jare nek lilo ora penak. Kok penak? Tamu kok lilo iku penak, Mas. Lilo lho penak pol kok sama. Dicak kok nggih dicak. Ya. Heeh ya. Mas Nasihu, Dek Anas, berdua tok iki ya, Cin. Berdua lebih asik ya, Mas ya. Ya ampun. Ya. Curiga. Curiga bar iki mulai yo. Dinda, nyanyi ya Din, sawera. Esotik. Lho, kok langsung ya teko kae. Oki karo Rais. Oh, halo.
Terus salah som. Iku mang lo maksudnya. Artisnya liwat. Artis liwat aku dadi gugur Dari kabeh aku. Sidowaya. Rawon. Halo. Biasanya aduh hai. Aduh hai, aduh. Monggo nyaket mriki lho, Pak. Nggih. Niki rombongan saking Barongan pundi ta? Barongan. Kaldowo. Kaldowo piyambak. Kaldowo piyambak. Ronggo Dito. Mas yo beda nganu muga-muga ya tetep padha larise ya Mas ya. Aku yo barengan karo kowe ya Jin. Iya. Barengan Triwil. Triwil kono. Oh, lah kene apa? Kene grupe apa, Sam? Kene Sendewere Sendewere barengan ya. Nek mau nek ape ngejam bisa, guys. Bisa kabeh ya iso. Angge sambung setelah tembang Manalila spesial biasanya ibu-ibu Mbak Yu, Mas ya, juga saya disunan di le Bu, Mas Rizky le Bu. Lagi dandan di. Ditendani. Iku Rizky Soteng iku. Iki Rizky tukang soteng iki saya tak takono Rizky saya sunat kok iso. pundi Rizky tukang Mbak? soteng iki ngono wis sunat kok. Tesih tengri ya. Masih berdandan ngono iki, Ndek. Berdandan. Biasanya macat Janaka ngono iki Iya. to. Nek adikku nek gak macak jana kok. Masa adik engko nek apa kok ape nganu nimbal lho. Oh iya gak sido. Nek nimbal nganu neh malah medeni wong. Nyanyi. Oh, sampun. Ampun, Oh Nak, iya. Sam. Ya wis saya tutup Yuk sik. tamane bar yuk. Maksudnya iki lho kejeda acara Oh, trumben. alah tak kira bar. Tutup Pak De. Mas Nasihu, tolong ya Mas. Dilanjut mungkin nggih. Mungkin sing berjoget ria mau. Sing cantik gitu ya. Wing ngubungi Kaldowo iki. Sak mantingan barang. Gak erom. Din sampe nek anak lahir nek selapan ngenekno ya Din. Nah, Gelem kok ro. Ragate iki pira? Mesti masa sing dadi mayorat lah dhek dhewe ae. Aku mayor Wis duwe kok. anake. Lho, meteng akeh piye Mas? Meteng kabeh telu Mas. Waduh. Ih, malah kaya kucing kok. Sampun nggih. Saged dibaca nggih apa iki saya? Aduhai. Bisa ditebak iki mang ya lagune Aduhai ya, Ci. Iya, iki mau drumbane mau. Ya wis lah Mas, diaturi wonten Aduhai sunan saking Sidowaya. Bapak Sidowayahe Serawo. Ya Allah, tamangka jauh sekali. Ngerti bae. Apa jenenge? Mari bar iki libur kok, Mbak. Libur sampai 3 hari. 3 hari. Yo. Ya, Iki gimbul dikei prei 3 dina njaluk patang. Kowe. Iya ndek apa ngene terus kok. ayo Dek. Iya Ndek, ben ora kejegur-got. Aku ndek ben pisanane wis nuwerak trek kok ndek ben ae. Aku ndek ben pas pisanan maksudnya. Diterak karo neraan. Wis hafal Ndek. Lagi teko. Ayo. Indahnya aduhai Manisnya saat-saat memadu cinta, saat-saat yang paling indah, kata-kata bak mutiara, kata-kata dalam bercinta. Rasanya
Berdua wis ngopi ning ngene Mbak Tati kuwi. Lagi wang ngerungokke lagu aduh karo kopine Tati. Kopine Tati. Nyawang bukungi Tati. Iya no. Seweger orang ya Allah. Niki saking Mbak, Sundari mboten ngersake tembang to Mbak? Sampeyan Mbak. Monggo Mbak Sun. Apa nganu cegah karo kamisole lah Dek. Oh iya, mau jane ora usah nganggo kamisol kok Mbak. Iki Pak anu tak kira ngrogosak Tapi ora. Jebule malah Tapi saya kandel lho. Saya kandel kabeh. Lah ya kandel wong tok buat Oh, ora iya. kandel. Kandel ki wonten mburi ngono. Ya wis wong nganu ditawani mboten wonten permintaan kok, Dik. Lanjut mawon ya nyanyi-nyanyi Yuk siji. Yuk. Coba kene nyanyi. Lagunya apa? Niki. Lagune sembarang sing kok iso ni, sing mau apali, sing penting ora nganu, ora lali lagune. Lagune lupa. Oh, iki ana permintaan ninggal katresnan. Ya. Heeh, monggo Mas. Saking pundi menika bapake? Oh, Mbak, saking Rembang. Sale walang nggih ya. Monggo ninggal katresnan.
drum band. Acarane sing mau lho, drum band. drum band. Adik Rizky ben tiarak sik. Engko ben lakonnya coba di nganu ya, Ya, tutuk ngono lho. tutupno ben gak nganti Mergo maghrib mengko ki isih ana hiburan nang dogelane. dagelan. Nah, bintang tamu neng. Sapa suamiku? Ya, Bang. Nyiliti. Ora. Ojo nyiliti terus to. Lah kan wingi bintang tamunya nyiliti to. Nyiliti kuwi apa? Seneng wong lho, Sa. Artinya gue roh bora. Kan roh. Iya wis ya. Roh, tak onekno ya, tak onekno ya. Saya nyiliti. Nyanyi. Sa. Kene San. Ayo lagunya apa? Yo matur karo Mas to. Mas Hari gowong tua. Iya, ego wong tua, Mas. Ora ono sing jaluk disesarno. Iya, aku mah aku ya, cus, monggo. Lho ben awet, Dik.
sugih rawuh nggih. Nggih. Walah, ibu-ibu sing ngiwangi nganti urut kae lho, Cin. Rapi ngono ya. Mergo adoh banget kok ya. Iki Iya, dalemnya griyane sing akan kersa. teng mriko. Mendelep. Ndelep. Ya ya lanjut wae Yuk, tidak usah berlanjut pakai terus. lama. Kowe nyanyi ya? Kowe nyanyi apa ngono lagune sing apik ngono? Sing tahun 80-an ngono ku lho, Dek. Jambu alas tahun 80 gak ya? Gak no. 50 iku. Ya, Apa ya Rama kok menimbulkan sembarang. dhisik Mungkin ya iki lho ngene iki ibu-ibu senengane bingung. lagune apa? Napa, Bu? Napa? Tamu undangan? Iki dino Minggu. Minggu pas Neng aku gak mbok undang aku yo moh Soalnya gak mbok dadekno tamu undangan aku yo moh Mak aku Mas wong ora diundang kok Kowe diundang anu apa jenenge? Apa? Sebagai anu penari latar. Penari latar ning Wahyu Manggala ta? Apa-apa wis liyane wae. Tamu undangan iki sedih Iku. lagune aja, Dek. Iya nek ngono nganu ae yo. Sing bahagia-bahagia. Bahagia. Aisiteru 2 ya. Ya, padha ae iki ya. Ojo gendeng. Awan-awan aja ngono Aja. tipe yang Mbah Dukun ya, Mas. Nek awan-awan kon kalem-kalem ae tipe yang sing ojing-ojingan. Apa iku? Ya iku Aisiteri. Kowe kok nyanyi ropang lur. Yes. Cus. Aduh mas, maafkan aku iku lho, Dek. Nyanyi-nyanyi PHP lho. Please. Iso aku ikut tok. Kira Jawa. Kok nyanyi Inggris sing iso ya aku tok wis. Ndang ah. Kon dek Cina iso Inggris iso Thailand iso ah. Hey. Jepang iso kok. Basa Jepange ra duwe duit apa jike? Apa? Sakurata. Masa ora iso. Lah nek susu rata. Kowe. Aku dia mendel cilik ora. Bila cinta tak terbalas, janji hanya tinggal janji, sakit hati yang ku rasa. Sekian lama ku menunggu saat-saat bersamamu, dan kini aku
Jepang. Bahasa Jin. Jepang. Nek Mau mau sing tak omongno mang lho. nek mau wong ra ndek dhuwit mau ah. Sakurata. Sakurata. Terus kemen takok apa nek? Nek susurata, mau jawab aku ana pada jeruk mandarin ya, Ro. Lah wong kowe takon tak ya tak jawab tadi. Iya, aku ra ketang pada jeruk mandarin sah duwe. Aku ra ketang basa Cina, basa Jepang, basa Korea. Iso aku ya kabeh. Nek kowe takok apa? Cara Cina iki musim apa? Musim bencana banjir ta? Iya. Basa Cinane apa coba? Apa? Cincin. Cincin wae iso kabeh. Thailand. Thailand? Thailand apa? Apa? Sing mbok isani. Akeh aku pokoknya. Oh, Wis Nek. mau dibahas kok dunia ya. Lagunya kayak salah lagu ya. Ayo sut. Ya, nyanyi ndak? Apa berdua kene? Berdua ben lebih asik. Karo kowe ndak? Lagunya apa? Kok kembar? Oh, di kembarnya netizen ayo lagunya apa? Cak kembar. Aku nek maleh lho. Oke. Kandanya aku balanya rombongan iki mah gak bisa. Iya wes ya. Apa? Istri setia. Iya, istri setia, Mas. Semoga kamu menjadi istri yang setia. Amin. Wes ah. Ayo, Mei, berdua yuk, Mei. Ayo Mei. Kembar loh. Ayo, cuy. Bonus. Sekarang ngenteni siapa aja? Iya. Kasihku paling cakep paling ganteng. Apa yang kau
Ndara. Mungkin kula double mboten napa-napa nggih. Nggih. Kados ngaten nggih, Ndara. Mboten, Ndara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, Kang. Mas. Aji mertosia. Ngono kuwi yo hukume wong Islam ora. Terus kunti. Keren tuh kula. Malah aurat ya, Nduk, aurat. Ora entuk. Lho, iki malah dibuka iki. Hukum Islam kuwi maksiat. Maksiat dan ngertos maksiat kok jenengan sawang. Sing nyawang sapa? Jenengan kok. Mripatku. Walah, wong lanang ya, Nduk. Yo ngono kuwi Ora senengane. durung ngerti apa maknane maksiat. Maksiat niku napa, Ndara? Maksiat kuwi perkara sing njalari dosa. Oh, alah. Maksiat niku apane Mak Iem? Adine Oh, Mak Iem. Aku kenal nek Mak Iem, Nduk. Iya, lah iya. Mak Iem iku begini didolani iki ya, Nduk. Nggih, Ndara. Kepareng aku kula won akting iki kewajiban. Ayo, Nduk.